Jadi, sing dimaksud nyembah ulama mau apa? Taat ning ulama meskipun dikonkon berbuat masih maksiat ta nggih. Taat ning perbuatan maksi maksiat. La du'a auhum nggih. Ora ulama mau iki. Iya hum ulama uga, ora ndonga iki. Meneh sing du? ndu ndonga, wong gak ndonga tak atok wae wis musyrik dadi diarani nyembah ulama ana meneh ndungo. Ning gone kuburane ulama, ndonga ning gone ulamae maksude. pas ning kuburan terus ndonga ning Allah iku beda. Pas ning kuburan ndonga Allah iku beda ampekane dhekne ndonga njaluk sing ning kuburan iku mau, Mbah, njenengan paringi lancar. Mbah nek lancar kok tak go ambeng rene kan ngono. Biasane ngoten. Buareng ngono ternyata lancar tenan. Padahal lancar mawon gak perkara mbah iki perkara dilancarno karo Allah Subhanahu wa taala. lancar kabeh Allah Subhanahu wa taala. Ojo bu arane mbah sing ning kuburan sing gawe lancar hibu, ten, ga iso, popo, wis wis alam bardi ya. Tan menghadap Allah Subhanahu wa taala. Isuk rumangsane sing kaya lancar Mbah Mbah jangan paringi lancar mbah, kau nih lancar aku tanggo panggang PT Rene. Napa kita lancar pasane Mbah Jabar sengai lancar gemboten sengai lancar Allah Subhanahu Wa Taala justru salah paham. Oh no, lani ojo jalur dengan baca jalur orang Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kau nih Mbah Jabar, apa misalnya berdalam dengan Mbah Jabar, ziarah ya ini mendoakan Mbah Jabar, nih memberi salam kepada Mbah Jabar, di mukul mukul amali Mbah Jabar Allah, nih tuh sone di sepuro, mukul gak mungkin wali sekelas apapun pasti punya salah pasti punya dosa enggak mungkin tidak kan wonten dimintakan am ampun nggih yakni wali bojalu sepura ra sopan jare sapa nggih dosa neng ngono Allah Subhanahu wa taala doane kita ya, semoga dosane diampuni semoga amalnya diteri diterima karo Allah Subhanahu wa taala kan wonten Nduya darani gak sopan ndungakno wali. Iku acara opo neh? Nonten nggih. Iku cara kasarane ngoten nggih. Tapi nek gak trimo ya dicilaporno. Nek gak trimo ya mau almuslimu akhul muslim, muslim kita sesama orang muslim pengen takok nggih takok mrene aja dilaporno. Gak trimo dilaporno, wis gak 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 termasuk saudara sesama Islam nggih. dengan ilmu, kan ngoten